Sugeng siang Pak Lurah, kula nyuwun wektu kangge wawancara saged napa mboten nggih? Sugeng siang Pak, nggih monggo wonten perkawis punapa? Kula badhe takon babagan paragram bantuan sosial saking pemerintah desa saged dipunteraken mboten Pak? Nggih saged, ingkang sepisan program bantuan sosial punika dipunparingi dhumateng warga ingkang kalebet warga miskin utawi rentah miskin. Kriteriane warga nampi bantuan punika kados pundi nggih Pak? Kita nderek data saking data terpadu kesejahteraan sosial. Wonten pinten warga ingkang sampun nampi bantuan nggih Pak? Sesampun verifikasi wonten kirang langkung 120 kepala keluarga ingkang sampun nampi bantuan sosial. Program punika dipunlaksanakake pinten kalih setahun nggih Pak? Dipuntinggali saking jenis bantuan wonten 3 wulan. Matur suwun sanget nggih Pak Lurah sampun maringi penjelasanipun.